Dandan dulu bolo. Nanti mau sisirku. Dandan saurunge kerja iki dandan dhisik ya to. Aku arepe nyatok rambut. Endi mah? Nyatok jembut lho bolo. Nyatok jembut ya to. Wong wedok iki kudu pinter macak, ya kudu pinter iclik ngono lho. Lah nek sing ngomong nem manukku letoy ya rene Mas, ya rene. Tak lus-luse apa piye? Apa pengen dicepoi-cepoi, dicepong-cepong. Apa dipengen lho ben kita iku ki ben tambah yahud ya. Senajan kerja mbabu eleke ngene ben lek nyawang dhewe rijik, cantik kan ben ndok kaceren. Yo cewek itu harus bisa tampil mempesona. Peh babu ya aja gedabul. Ben renek wong nyepelekke. Tira. Rambutku ki wis tak lurusne. Pisan. Kene diobate dhewe kok. Tapi biar lebih rambutnya biar lebih rapi lagi itu gimana? Ya kudu telaten. Wong wedok ra dandan telaten. Ayu ae jek diselingkuhi ya aja meneh rupamu sing gedabul yo. Yakin cowok itu suka kamu. Kamu yakin cowok itu bener-bener seneng aku nggak yakin. Cantik gini ae cek diselingkuhi opo meneh sing gedabul kayak dibul. Ya ora kabeh ngono nem eleh. Testimoni apa piye? Wani totoan. Apa meneh mek lanangan kenal online. Aduh. Arepe mek duit. Penak langsung gendani sing penak sing iso ketemu, sing iso mplok-mplokan cangkem, iso ngemut. Iso ndadekne es krim. Nek mek kenal-kenal nang Facebook lah. Omahe ngendi lho. Ngaku-ngaku tonggo, ngaku-ngaku tok nganu kenal mek modus. Bagi yang merasa aja ya. Rasa baper. Apa nek cah lanang-lanang lek jek duwe bojo aja yak-yakan gendak cewek. Ya mbah lek ujung-ujung mek dhuwit sih. Mek golek-golek seneng, golek-golek dhuwit ben iso tukok-tukokne ngene ngono. Kan kita nggak tahu. Kan nek lebih ngene licin kan lho kan beda to iki wis tak lurusne karo sing ki urung tak lurusne. Ya walaupun wis apik tapi kan nggak selicin yang kan lebih rapi gitu loh. Lebih rapi toh. Cewek itu harus pinter loh. Bolo. Biar tampil penampilan bagiku itu utama kalau aku. Bulu kelek kurang tak jabuti ya. Bulu kelekku agak tumbuh. Ben wis. Soalnya di cowok tak kok jabuti. Siapa mau jabuti bulu kelekku cah? Sapa gelem engko opae
melet-melet koyok kadal. Ngene lho. Ngono. Walaupun babu ki sing telaten, macak. Wis rupane gedabul. Wis rupane kaya emak-emak, kaya tante ibu-ibu. Luar dalam itu kita harus rapi, harus bersih luar dalam. Ojo mek ketok luare tok rapi, jerone eleh-eleh. Gak popo. Hubungan hubungan ranjang iki penake iki lek dilat-dilatan. Apa neh ngemiki. Aduh. Dimik paling enak. Lah aku kon tuku kontol kayet. Tuku selikaret. Ra enak. Panggah enak lambene garangan sing iso ngemik. Iya to. Sing iso ngemik. Ngono ae sik ya. Makar iki.